Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan terkhusus buat 15 majelis salim yang telah mengimpakkan setiap warganya uang 10.000. Semua anggota Himata tanpa terkecuali, yang hadir maupun yang tidak hadir. Mudah-mudahan semua segala urusannya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ditambah rezekinya dan diampuni segala dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Bapak-bapak, sahibu ingkang kula hormati, dalam menika untuk menghormati waktu langsung kemawon kula serahkan Pak Yai, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadiyatan wasilatan li hadrati habibina wa syafina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassolihin wa sahabati wat tabi'in wal ulama'il 'amilin wal musannifin wal muhadditsin wa mufassirin wa mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sayyidina sultani awliya Syabdul Qadir Jilani radhiyallahu ta'ala anhu wa jami'i awliya illahi ta'ala min masyariq ardi ila magharibiha bari wa bahri wa jami ustadina wa ustad ustadina wa masyayikh masyayikh wa masyayikhina wa jami'i ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min ahlina wa ahlikum aina ma kanu khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa nakhususan khasa ila ruhi musannif hadzal kitab syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, wabil khusus Bapak Ustadz Ali Mustafa yang kami muliakan. Pada malam hari ini kita masih membahas bab riya, yaitu bab riya yang terakhir. Jadi malam ini kita mengkaji bab riya yang terakhir. Minggu depan sudah ganti bab, yaitu bab sombong minggu depan. Nah, oleh karena itu pada malam hari ini akan kami bacakan salah satu hadisnya baginda Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun sebelumnya kami bacakan, yaitu judulnya larangan meninggalkan ibadah takut bersikap riya. Jadi setelah kita mendengarkan beberapa minggu yang lalu sampai minggu sampai malam ini tentang riya, bahkan riya yang paling khafi, yang paling samar pun sudah dijelaskan oleh ustadz kita. Lalu kita misalnya terus takut untuk beramal, nah itu malah salah Bapak Ibu sekalian. Lah gak pengamal lah nguriak ngono. Nah, jangan, itu malah salah. Malah itulah sebenarnya nanti riak sesungguhnya seperti itu. Karena apa? Orang yang meninggalkan ibadah karena takut dilihat orang, itulah sesungguhnya riak. Maka harus diketahui para bapak sekalian, jenengan apa yang ngamal takut dilihat Pak Haji Dawam misalnya, lah roh Pak Haji Dawam ya itu. Nah, iku malah sejatine riya ngeten niku wau. Maka dari itu ya, walaupun toh kita sudah mendengarkan begitu bahayanya riak dikala kita berbuat baik, namun kita tidak boleh untuk meninggalkan amal ibadah karena takut riak atau karena takut atau tidak enak dilihat orang lain. Itu adalah tidak baik. Dalam hari ini Rasulullah bersabda, la yaumun min imamin adilin khairun min ibadatir rajuli wahdahu sittina aman. La yaumun, dalam satu hari atau satu hari, min imamin adilin, yang dipimpin oleh seorang pemimpin yang adil, iku khairun lebih baik, lebih bagus, min ibadah min ibadatir rajuli, daripada ibadahnya seorang laki-laki, wahdahu dengan sendirinya, sittina aman selama 60 tahun. Artinya para bapak-ibu sekalian, satu hari yang dipimpin oleh seorang pemimpin yang adil itu jauh lebih baik nilainya daripada ibadahnya seseorang yang dilakukan sendirian selama 60 tahun. Nah, jadi jenengan ibadah dewe, dewe mple, ya salat ya salat dewe, nyapo-nyapo dewe. Kuwi mau lebih apik selama 60 tahun, lebih apik dipimpin wong sing adil walaupun cuma oleh mimpin satu hari. Maka dari itu untuk lebih lanjutnya kami serahkan pada Ustadz Ali. Tafadhol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Para pinisepuh sedanten, wabil khusus Mbah Haji beserta seduanten para tokoh sepuh, Mbah Haji Abdurrahim beserta sedanten pengurus ingkang selalu mendampingi kita dan memberikan pengayoman kepada kita semuanya, Pak Yai beserta asatidzah sedanten yang ngopeni umat juga ngopeni santri, serta hadirin wal hadirat ingkang hadir pada malam hari ini baik live maupun yang hadir secara fisik ataupun yang berhalangan hadir. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin, saged pinanggihan malih kita bisa berjumpa lagi di pengajian rutin kita. Dan puji syukur niku wau kula aturaken dumateng Gusti Allah, diantaranya adalah enten seratan ya, ada tulisan di dalam salah satu kitab ipun Imam Nawawi niku bunyinya seperti ini. Wa man hafidho ala wadhifatihi aw wirdahu bi ayyus bi ayyi su'batin yusibuhu mahabbatan lillahi ta'ala a'tallahu lahu hayatan thayyibatan wa ajran kabira wa fujaatal khairi fil akhirah. Dipun dawuhaken bilih sing sinten kemawon kok netepi wadhifah Tetap melakukan kewajibannya au wirdu au ala wadhifatihi au wirdihi, atau wirid-wiridnya. Wirid itu kebiasaan baik. Bi ayyi su'batin yusibuhu, dengan segala kondisi kesulitan yang dia hadapi, mahabbatan, olehnya dia mengerjakan tadi krono trisno kalih Gusti Allah Taala, maka kata beliau, a'tallahu lahu, maka Allah akan memberikan kepadanya hayatan thayyibah, hidup yang baik, hidup yang indah, wa ajron kabiron, dan pahala yang besar, wa fuja'atal khairi, dan kejutan-kejutan baik, fil akhirati, di akhirat. Nah, hadirin ingkang minulya, satu apresiasi nggih, satu kesyukuran nggih kalih Gusti Allah. Sekalipun hujan sing kados mekanten, sudah 4 hari kita diguyur hujan, pada malam hari ini kita masih saged ngaji. Nggih, ya alhamdulillah rabbil alamin. Malam Sabtu juga saged ngaos. Kita anak-anak TPQ nggih tasik ngaji dan sebagainya. Nah, bahkan kalau kita melihat niku nggih, salat niku sing wajib jamaah niku salat napa? Salat Idul Fitri apa Idul Adha? Perasaan sing paling rame kan niku. Idul Fitri kalih Idul Adha. Salat Jumat. Salat Jumat itu adalah salat yang wajib dikerjakan berjamaah. Lek dhewe otomatis ora sah niku. Lek salat limang wektu lamun to ya bener-bener masbuk napa rada ndablet, salat dhewe tasik tasik sah. Tapi lek salat Jumat dhewe niku piye modele? Nah. Lah, mawani'ul jum'ah, sesuatu yang menjadi uzur dalam sholat Jumat niku setidaknya ada empat. Yang pertama al-marad asyadid, sakit yang berat. Yang kedua as-safar, perjalanan panjang lebih dari 85 kilo. Nomor tiga al-matarus syadid, udan sing banget. Ya kados ngeten iki wau. Jadi lek udan ngeten iki mboten Jumatan benjing, lek salat Jumat mboten sah. Nah, dalile wis roh ndek ingi wis diwacane. Wampleng iki. Mator asyadid. Yang ketiga ini ku ad-doror. Ad-doror itu ada dua. Yang pertama ad-doror fis safar. Seumpama masjidnya itu di ujung Petarani sana. Dalam perjalanan niki enten tiyang demo gek rusuh, nggawa busur sak pinunggalane. Terus awake dhewe arep Jumatan, Jumatannya hanya ada di sana. Mboten Jumatan enggak apa-apa. Ya ora kok terus, artinya kita diperbolehkan untuk tidak datang Jumat karena perjalanan ke sana itu ada bahaya. Atau yang kedua, sedang melaksanakan tugas untuk menjaga bahaya yang menimpa dalam satu kaum. Dikhawatirkan ada yang menimpa satu kaum. Jenengan pirsani askar niku lek teng Mekah nggih. Jadi ketika teng masjid di Masjidil Haram itu sedang dilaksanakan sholat Jumat, iya panggah petentang-petenteng ngeten mawon. Iya, itu petentang-petenteng mboten kok ora duwe anggah ungguh napa pripun. Dia yang menjaga kestabilitasan keadaan, keamanan dan sebagainya yang ada. Lek sing ngoten niku aja dilokne. Lho, wong kok weh pekok men nggih. Wis ning ngarep Ka'bah dilejak-dilejek wong salat petentang-petenteng ning ngarep, jane iki ngaji apa ora? Ngoten niku kan. Mboten, mereka memang dalam dalam menjaga hal tersebut. Nah, Bapak-bapak, lamun to udan deres ngeten iki mawon, salat Jumat iku mboten budal jenengan mboten dosa, ibu-ibu. Lah niku malam Senin, malam Jumat, malam napa malih, malam Sabtu jenengan tindak, jenengan bidal ibu-ibu malam Rabunya, malam Kamisnya. Niku niku dipuji lho nggih kalih Mbah Imam Nawawi, niku dipuji sampai kaya ngoten niku. Nah, beliau mujinya niku wau mboten ngawur lho nggih. Apa namanya? Apa namanya? Wa hujjatuhu, dan hujjahnya itu adalah min suratin Nahl, dari surat An-Nahl ayat 97. Man amila solihan min zakarin au unsa. Man barang siapa, amila melakukan, solihan satu amal solih secara istiqomah, min zakarin dari orang laki-laki, au unsa atau perempuan, wa huwa mu'minun. Kondisinya dia beriman kepada Allah. Ya tresno tenan, tresnone niku Gusti Allah ngoten niki. Ora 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 tolah-toleh napa pripun. Tapi, "Ustaz, kalau tasik tolah-toleh," ya ora apa-apa, wis tolah-toleh ora penting budal ngoten mawon riyen. Tapi nanti alon-alon dituntun bener-bener kita ya, ngajinya malam Jumat, ngajinya di semua malamnya itu tadi. Ya, bukan hanya ngaji, termasuk wadifah-wadifah yang lain, rapat ben malam Selasa rapat. Wis ngoten niku, malam Kemis nanti rapat lagi atau bagaimana. Pokoknya wadifahnya ditekani, kabeh dilakoni, senajan to banyaknya kesulitan yang dihadapi niku wau من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Dawuhe Pangeran, tak jamin uripe penak, apik. Delalah ndekne niku uripe nggih toto. Duwe akeh lek ora kena ditoto kan nggih ruwet. Gitu. Anak akeh lek ora kena ditoto nggih ruwet. Nggih. Eh, ya malah semrawut, ajur nggih. Nah, akeh ditoto penak, titik ditoto nggih roto, nggih barokah. Niku niku jaminane lek wadifah-wadifah niku kan niku enten sing tanglet. "Ustaz, lek udan ngeten iki mboten ngaji mboten napa-napa." Mboten napa-napa, nggih mboten napa-napa. Memang mboten dosa, nggih monggo. Artinya barang sunnah mawon nggih. Tapi lek ngaos niku wau ngoten niku. Kula nih. Ya, diantaranya salah satu jamaah kita kan enten sing ngandut. Ya adoh kono, adoh kene. Kula niku lho nggih. Seminggu pisan teng kampus niku mawon semlengeren. Padahal lek rono kula niku dibayar. Nggih. Lek mriku niku dibayar ya, lek bayar niku sak semester pisan. Utawi apalagi namanya ya, pokoknya honornya turun ya turun. Lah niku mawon niku kula ameng-amengen mriku niku. Nggih. Bayang lu malam Senin rene malah bayar ngisi kotakan sak pinunggalane sing tak liwati mriku niku kayak dalam kondisi wis muga-muga pokoknya seperti yang diaturkan Bapak Ketua Umum mau. Nggih, lelahe jenengan muga-muga ditatet lillah nggih. Susahe jenengan besok dadi bunga nggih. Nggih, kesele panjenengan sami mangke diijoli anak putune slonggar kabeh, los nggih. Ngoten niku. فلنحيينه حياة طيبة. Dereng mantun ولنجزينهم أجرهم. ولنجزينهم terus Gusti Allah dawuh, dan aku akan betul-betul kasih balasan kepadanya, أجرهم yaitu pahalanya, بأحسن ما كانوا يعملون, lebih hebat, lebih baik daripada apa-apa yang mereka kalau mereka lakukan. Niku surat Nahl ayat 98. Nggih, niki motivasi nggih. Ojo gampang-gampang libur nggih. Jadi lek didik-didik libur ngoten niku anu mboten sae. Ya wis, mbuh malam Jumat nggih, malam Sabtune nggih, malam Selosone nggih, malam Senene nggih, malam Rebune nggih, malam Kemise, semuanya. Jadi semua kegiatan-kegiatan niku ojo gampang-gampang libur. Kula niku tasik kemutan. Salah satu guru kula niku, kula tasik kemutan saestu. Dulu niku ketika teng pondok nate diken membadali beliau, jadi untuk mengisi kelasnya. Satu hari niku kula demam, demam niku menggigil. Kayak mboten mboten tidak bisa masuk kelas. Niku ke langsung dilapori kali santri senior niku, dilapori teng dalem, terus di kula niku diendangi teng asrama. Pas diendangi teng asrama niku didemok irung kula. "Wah, jek enek ambekane. Tangi." Ngoten. "Wong wis pokoke lek kowe iki wis ora iso obah tenanan, ambekanmu ora enek, tak pindah neng kulon masjid." Kuburan maksudnya. "Tapi lek jek enek ambekane neng pondok ngisi-sini ora ngaji, kudu ngaji. Kudu mulang. Sampai ajur pokoknya kudu mulang." Wah, lek lek ustate modele koyo ngene iki, muridé koyo ngopo modele? Sampai ngoten, wis gering, meh mati jek dipisui, seneni koyo ngoten niku. Tapi bar niku ya tatak lho. Oh iya ya, jebule nggih ngoten niku. Nggih. Lah mental mosok gara-gara lara, wong asrama kalih madrasah niku kan namung mriki kalih mriku ngoten. Nggih, dadi kur teng Surahates niku kan kur enek lapangan titik niku to. Dites kok kur ngene tok. Jek enek ambekane, tangi. Mental mental koyo ngono. Ngoten nggih. Pun alon-alon. Kula niki jane yo mboten mboten tek tega lek mboten libur, tapi lek libur nggih mboten tega. Tapi wis ngoten nggih. Lek mboten bidal berarti memang rukhsah enten. Tapi lek bidal jaminane Pangeran nggih kados ngoten niku wau. Bayangkan kalau kita dapat kejutan-kejutan baik tengah akhirat. Anu, sinten? "Pak, jenengan niki amalnya dulu. Kenapa? Karena malam Jumat mboten libur, omahe adoh kei." Lho wis norno ngoten niku nggih. Bon. Nah, begitu juga dengan yang lain-lain nggih sing tebih-tebih niku. Ah, kula niku lek dipikir-pikir Ya, banyak yang lain-lain pun niku mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kala wau sampun dipunaturaken kalih Pak Yai. Nah, ini kita akan membahas tentang tidak boleh berhenti beramal karena takut riya. Dan yang dikhitobi ini adalah para pemimpin. Ya, pemimpin keluarga, ya pemimpin ketua kita, ya Pak Yai, ya Ustadz Nur Zaman, ya pokoknya semua yang berposisi di pemimpin pemimpin, di posisi-posisi strategis. Dawuhipun wau sampun disampaikan oleh Pak Yai, ليوم من إمام عادل. Satu hari yang dipimpin oleh imam yang adil. Pemaknaannya yang kedua, satu hari yang dilakukan oleh pemimpin dan satu hari itu dia melakukan keadilan dengan baik. Sak sampunipun nglakoni kewajiban. Setelah dia melakukan kewajiban, kan kewajiban namung setunggal toh. Dari lima nggih, dari lima, nyuwun sewu. Dari lima kewajiban rukun Islam kan kita masih ingat semuanya. Nomor 1 sama nomor 5 seumur hidup sekali, syahadat kalih haji. Seumur hidup kan sekali, ya enten haji bendino. Mboten enten. Haji kok bendino nggih. Nah, ojo ojo dibantah neh, ojo dibantah. Enten, Ustaz, wong ki sing sapa gelem melek bar subuh ora pindah songko masjid sampai isyrok, sampai srengenge mlethek. Lah niku kan كحجة وعمرة تامة تامة تامة. Kuwi ki ora haji, pahalane sing mirip kaya wong haji, tapi hakikate ora haji. Lho, kok penak men, wong haji ki larang. Saat niki yo meh 50 kok nggih. Bayarane kan sedanten lek lunasi kabeh kan pun meh 50, 40 pinten ngoten. Niku sing reguler nunggune 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun, bahkan saat niki pun 30 tahun. Nah, ngoten niku jajal, beri medeni tenanan nggih. Kok penak men yo. Lah nggih, nggih alon-alon. Ya kita jadi, nah, niku wau. Satu hari yang dilakukan oleh para pemimpin, pemimpin majelis, pemimpin keluarga, pemimpin madrasah, pemimpin GTPQ, pemimpin kita di Himata, niku satu hari ngurusi umat dengan adil, nompo tamu, kadang-kadang mimpin rapat dan sebagainya, itu lebih baik daripada ketika beliau sendirian teng dalem wiridan sing suwene, yang lamanya itu وحده ستين عاما, 60 tahun wiridan. Napa? Soale niku mikul tanggung jawab di mana Gusti Allah niku yang berkewajiban kan. Gusti Allah niku sing dadi pangeran, sing ngurusi umat niki kan hakikate kan Gusti Allah. Akan tetapi kula panjenengan utawi panjenengan-panjenengan yang di posisi-posisi penting niku wau dipun dadosaken pangeran wakilnya di muka bumi untuk mengurusi umat. Mulya tenan. Nah, apalagi kalau jamaah kita sudah KK-nya 400 lebih. Satu KK ada yang minimal 3 atau 4 atau 5. Ada yang 12 nih kok nggih, Pak. Lah nggih. Oh, sakake kan enek ponakane dilebokne kakane reno-reno. Nah, ngoten niku. Nggih to? Enten ya? Oh, gangsal. Mboten asal niki. Ya, ya minimal ngoten lah. Saura-urane wong 1000 sing diopeni niku nggih. Makanya lek wiridan satu hari ngurusi perkara yang baik itu pahalanya lebih baik daripada wiridan 60 tahun lek dhewe pun alon-alon. Kita lihat di sini. Nah, terus kemudian amalan utama. Nggih. Amalan utama setelah setelah menunaikan kewajiban, menunaikan kewajiban. Kewajibannya awake dhewe napa sih? Kewajiban tenggene pangeran gur salat lima waktu. Coba dihitung. Siji, loro, telu, papat, limo. Niki kan syahadat. Satu kali seumur hidup. Haji, wajib hanya satu kali seumur hidup. Clear toh? Aman. Sing nomor loro, niki kan sholat. Salat kewajibannya lima kali satu hari. Ini poso, zakat. Satu tahun, satu kali satu, satu kali satu tahun. Berarti kewajiban kita niku hakikatnya namung salat. Cek bolong. Nah, setiap orang yang sudah menunaikan sholat 5 waktu dalam satu hari, maka dikategorikanlah dia menjadi 5 golongan. 1, golongan para pengajar pendidik. Di sini adalah golongan apa namanya? Golongan ahli ahli ilmu. Ahli ilmu. Ahli ilmu itu guru dan santri. Kula kode mawon. Amaliyahnya yang paling utama adalah belajar dan mengajar. Niki wiridane. Nyapa kok ora mulang wiridan? Dosa jenengan. Kula niku tau dikaplok kok. Nggih. Gara-gara kula niku rada seneng-senenge maca kitab sholawat cilik ini lho nggih. Nggih. Jadi bareng asar niku ngaji, ora ngaji yo gara-gara nggih kalih guru niku wau, guru kula sing niku. Nyandi mau kok ora ngaji? Biasanya iki ngaji bareng asar anu tasik napa nusuli. Amalane dereng mantun diparani dikaplok lho. Pok pindho. Ngaji. Santri niku ngaji, ustate mulang. Malah wiridan, malah diseneni. Pun alon-alon. Pun nggih. Ahli ilmu yang dinamakan guru dan santri, dia adalah belajar dan mengajar. Titik-titik gampang gembos, ha mboten mboten pareng. Nomor 2, ahli pemerintahan atau ulil amri. Ha, niki pemerintah. Wiridane setelah sholat 5 waktu niku napa sing sae? Sing sae adalah urusan umat. Wis ngurusi umat. Sing bagian kesejahteraan ngurusi kesejahteraane. Sing bagian apa? Bangunan bangunane. Sing bagian apa lagi namanya? Sing jadi maklar kuburan ya ngurusi kuburane ya. Wis wis ora enek RT, RW, camat, bupati kenal kabeh. Sak dawane mriki dugi Sudiang ini kenal kabeh. Sopo kae? Sopo kae? Anu niku anu. Pun pelan-pelan. Urusan umat wiridane di bawahnya. Di sela-sela ngurusi umat lagi oleh wiridan. Jenengan pirsani. Sayyidina Utsman niku kan pemerintah nggih, ulil amri to. Niku niku lek teng maca teng kitab Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, lek longgar niku seyang tasik sempat ngatamne Quran bar mimpin negara. Di sela-sela memimpin negara tasik saged murojaah Quran sak khataman, dalu sak khataman. Nah, lek seyang ngurusi umat total dalune nembe maos Al-Qur'an minimal sedinten mboten nate mboten sak khataman. Ya ora usah dibayangne lah nggih. Lagi dadi ustad mulangi seminggu pisan Quran ora tau dicekel. Ngono jareke, "Wah, aku wis ngaji malam Senin. Ustad iku anu wiridane sing paling apik mulang, mulang kur seminggu pisan." Oh, majelisan ora tahu. Ya remek lek ngono ki carane nggih. Alon-alon. Lek niki wau ahli ilmu niku wau mulange nggih ben dinten. Lek nganggur wis. Pun alon-alon. Malah teko ngendi-ngendi nggih. Nomor 3, ahlul hirfah, ahli hirfah, ahli medamel, ahli ekonomi, ngurusi umat dalam bidang ekonomi. Wiridane sing sae niku, wiridannya yang paling baik itu. Nah, ahli ekonomi dia harus mengawasi ya bagian pertaniannya, renorno lah nggih, sing bagian-bagian perekonomian dan sebagainya. Lah kok malah renorno ya mboten mboten mlampah. Terus 1 2 3 4. Kemudian yang nomor 4 niki ahli keluarga, tulang punggung keluarga nomor 4 niki keluarga. Ahli keluarga, terutama kepala keluarganya. Niki nopo sing paling wajib? Sing paling wajib niku adalah it'amu halalin, memberi makanan halal. Pak, jenengan sadian nyuwun ngapunten, salat duha niku nggih sunnah. Lek jenengan diken milih tasik enteng sadian napa salat duha, kula aturi lek menurut dalam kajian kita medamel rumiye. Ewondene tasik gadah wektu longgar saderenge bidal, monggo rong rekangat. Ewondene kok ternyata setelah medamel tasik longgar mantuk kondur jam 10 sebelum jam 11, monggo rong rekangat, patang rekangat. Ojo sampai jenengan sholat duha 8 rekangat, gedene 12 rekangat, terus ngomong kula wis nyuwun teng Pangeran kok. Ngono. Kayak bojone luwe, anake luwe, nangis kabeh. Eling lho nggih. Panganan niku, iman niku tindihing pangan. Lek ora enek panganan niku iman niku iso bubrah. Saestu. Lek kula jenengan sebagai laki-laki ijen dhewe sendiri, pamane kur ngurusi weteng siji ndak apa-apa. Lah, tapi lek duwe anak cindil-cindil cilik-cilik kaya ngeten iki. Piye njajal? Mboten kok terus kedonyan niku mboten. Nggih. Mboten kok terus marai kedonyan mboten. Jenengan pirsani, salat duha niku sunnah. Medamel niku wajib. Sak sampunipun nglakoni salat 5 wektu. Lah terus ditekoni, "Oh, berarti Ustaz Ali marai ora salat duha." Oh, tak tuampleng pisan. Lah nggih. Jibek ngrasane nggih. Nah. Lah sing sregep salat duha jarene nyapa ora megawe aku wiridan ngeparek nggene pangeran. Ora leh dikeki, ora dikeki dhuwit, terus kemudian nyokot kancane ji 1000 ji. Ada wulan ngarep tak bayar. Wulan ngarep ngarepe neh ngarepe neh ngarepe neh ngarepe neh. Dah. Urung sampai ya sesone ji, tulung ji. Alon-alon, alon-alon. Nggih. Ngaji Ihya niku kudu dionceki bener-bener. Senaoso kula panjenengan dereng saged, meskipun kita ini belum bisa dalam suluk, dalam ibadah niku bener-bener dereng saged mateng, tapi pemaknaan dalam hidup, dalam kita mengurusi umat, dalam kita mengajar, dalam kita belajar, dalam kita ngopeni keluarga, nah niku yang perlu diilhami. Nah niki nggih kudu dimaknai betul-betul. Makanan sing halal. Faman akalal halal green nggih bab halal. Faman akala al halala sofa dinuhu. Agamane bening. Jenengan pirsa napa mboten, jenengan goleki saestu. Nyapo anak kalih bojo niku mboten manut. Hak. Daharane mboten resik. Ustaz kula golek dhuwit niku pun resik tenanan. Niatmu golek dhuwit piye? Lillahi ta'ala napa dereng? Pas nampa dhuwit jenengan pun syukur napa dereng? Kan ngakak itu. Bismillah Gusti Allah kula ajeng medamel. Kan ngoten. Bismillah alhamdulillah Gusti Allah kula pun nampa arta, mugi-mugi barokah. Jenengan pirsa tiyang-tiyang nyuwun ngapunten, kula niku kadang-kadang numpak Gojek, Grab napa-napa ngoten niku, gelek kula bayari kadang-kadang kan 20.000 sak tunggalane. Terima kasih Mas. Alhamdulillah. Jenengan pirsa dhuwit templek ni sirah. Kula iki trenyuh. Sak suwene kula oleh amplop kira tau tak templek di sirah kula. Asli ngenyek niku. Wah, Masya Allah. Lah nggih niku. Kalah kali tiyang Gojek 20.000 lek syukur koyo ngoten niku. Mas, dari pagi sampai sekarang saya belum dapat. Napa? Instan terus kemudian gratis ongkir saya. Lah koyo ngono anake kok dikon ajar wong kok kursi nawa tok to le. Ringin anom teng Ponorogo niku. Lulus aliyah, lulus SMA niku pun Masya Allah. Sakniki lulus S1 ki jek ingat niku to. Kita ini kan, nah, pun alon-alon. Kadang-kadang di situ. Nah, sing ngajar nggih ngoten, sing mulang, belajar dan mengajar. Sing mengajar, mau kur mulang ae. Tuh. Ge hasilmu apa ale mulang? Ora sertifikasi. Tuh. Enten sing sertifikasi mriki. Mboten enten. Tuh. Jaminan hari tua, jaminan kesehatan, yo kabeh Gusti Allah kan ngoten. Nah, itu ndak ada. Ngeten iki kadang-kadang dibubrai. Timbang ngono mbok angur liya liyane, sehingga ahli ilmu ketika diuji, dilok-lok ning ngoten niku mboten sida sinau, mboten jadi mulang, mboten dadi, dia tidak jadi belajar, akhirnya turun ke bawah, turun ke bawah ngoten, bubrah negara niki. Mane kalih Gusti Allah, kalih Kanjeng Nabi nih, satu hari seorang guru yang benar-benar mengajar dengan adil, dengan baik, memimpin dengan baik, satu hari pemimpin yang mendidik, apa namanya, mengurusi umat dengan baik, satu hari kepala keluarga yang mengurusi keluarganya yang dengan baik, lebih baik daripada orang yang sendiri ibadahnya 60 tahun. Wallahu a'lam bishawab. Ya. Niki ngurusi umat lho nggih. Sedinten adzan ping 3. Allah Allah. Rumah saya lak penak cepet mari terus. Oh, lah 9.30. Nggih, Pak Yai. Lah insyaallah lah ngaten niki pun rencang-rencang ini pun praktek sedanten ya. Tapi teori ini baru dapat malam hari ini. Nggih napa mboten? Jenengan pernah megawe, Pak? Lah nggih. Jenengan pernah megawe gitu. Mboten mudamel mboten saged timbang 1 juta, Pak, gitu. Nggih, Mbah, jenengan mudamel, Mbah. Iya, dodol kerupuk cethuk nang pucuk gunung kono. Alhamdulillah. Nggih. Anu, Pak, sing kathah niki sakjane sing urip sakniki niki. Sing perlu diriziki niku ruhe. Mboten anu napa niku, mboten ragane, ruhnya yang perlu dibersihkan itu. Kadang-kadang orang-orang ya sombonge. Ndi, Pak? Prihatin. Sombonge muncul. Kadang-kadang aku yang muncul ngoten niku terus yang perlu di rezeki. Alhamdulillah. Udan wis oleh 920. Padahal udan. Cara ora udan malah akeh. Lah, ngene iki lho, ora syukure menungso mangkah. Alhamdulillah, matur nuwun. Mesti pun jenengan sukani 920.000. Bapak-bapak, Ibu sang saya hormati. Entah nggih, niki mau balik malih. Sing perlu disucani niku ruh. Yai benjing lak saged niku dibahas sik. Suci nganu mensucikan ruh niku lho ya. Kula saja kok penasaran. Diulang wong tapi setengah. Nah, niku mungkin Senin depan niku bisa diajar malih niku. Nggih. Oh, kadang-kadang memang nggih ngono ya. Lak ruhe niku sing sing perlu disucani. Oh, tak wong barang tandange ae. Niki sing perlu di anu, sing di perlu disucani ngoten-ngoten niku nggih. Sok moro kemoncolen akhirnya ketampleng ngono kae sing perlu didandani nggih. Bapak-bapak, Ibu yang saya hormati. Oh alah, nek tamu baru toh dari gua. Terima kasih Mbak Iva mau lidah nggih atas kedatangannya. Pada hari ini Mas Darmaji lagi bersama istrinya. Nah, tepuk tangan. Mudah-mudahan besok malam Senin rawuh malih nggih. Nggih. Kersane Pak Darmaji ndang balik lanjutan kancane niku nggih. Pak teng mriki niki wangel gampang mulih. Nggih. Terus lanjut nggih teng wilayah pertanyaan. Bapak-bapak, lagi pembahasan pada malam hari ini sangat menarik. Mbok bilih lak saged tangklet napa niku persoalan masih berkaitan dengan tema pada malam hari ini, sungguh luar biasa. Tapi di luar tema pun behangsal. Monggo, sinten jenengan? Alhamdulillah, adindaku mau bertanya. Ih, halo, saya iki marane ra kuat lak ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, mau tanya. Kita dizolimi orang di dunia diikhlaskan. tapi nanti dituntut di akhirat. Itu hukumnya bagaimana, Ustaz? Dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tanyane kereng men terus, Mas, aku iki urung-urung tas takon. Sesuai karo wong. Pun nggak situ malih, monggo. Didolimi di dunia nanti akan ditagih di akhirat, kerjaane ngono. Nggih. Monggo tak salin. Nggih. Lu keras juga enggak bisa. Nah, kalau istilahnya setiap hari Jumat harus diperhatikan. Otomatis sangat sangat istilahnya mengganggu untuk sholat Jumat karena banyak yang kewajiban-kewajiban yang harus dilaksanakan pada sholat Jumat. Itu selaku sebagai pengurus masjid, tindakan apa yang dilakukan untuk supaya anak-anak tidak ribut? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, menurut kula gampang ya. Sing penting dikandani, tapi ojo diusir teko. Sing penting diomongi aja rame, perkara rame yo njere cah cilik. Nggih, sinten malih? Monggo. Sampean, Pak Ji. Oh, pagi to. Pun kalau ampun kalih mawon, Yai, pun niku mawon. Nggih. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun izin, Pak Yai. Bolehkah kita tidak menuntut, kurang lebih nggih, ketika di dunia kita tidak mampu untuk menuntut atau sebenarnya mampu, hanya menunggu kesadarannya tapi tidak sadar-sadar, kemudian menuntut kezaliman yang dilakukan oleh orang lain di akhirat niku boleh ndak boleh? Nggih. Secara hukum fikihnya, hukumnya boleh. Jangankan di akhirat, di dunia saja niku teng hadis arba'in niki sing ngaos anu Ustad Nur, Ustad Sarifan niku teng hadis ketigang doso tiga napa 32 napa 39 niku bab tentang masalah lau idda'an nasu, lau yu'ton nasu bida'watihim ladda'an nasu bi amwali ghairihi au dami ghairihi, ngoten. Seandainya wong niku ben njaluk apa-apa dikei, mesti bondone koncone ya didaku, kalau perlu darahnya orang lain juga dia ambil, ngoten. Jadi walakinnal bayyinatu lil mudda'i. Oke, santai saja. Oke. Walakinnal bayyinatu lil mudda'i wal yaminu ala man angkaro. Kurang lebih ngoten niku. Adanya mahkamah ya, termasuk di Himata kan juga ada mahkamah. Oke. Jadi nanti yang bermasalah itu bisa menghadap Pak Yai, bisa menghadap penasehat, bisa menghadap apa namanya, dewan-dewan yang lain. Jadi fungsinya diantaranya kenapa ada tokoh-tokoh itu untuk menyelesaikan perselisihan itu tadi. Tidak harus mahkamah itu yang pengadilan-pengadilan seperti itu. Nah, termasuk mahkamah itu adalah orang-orang yang dianggap sebagai kodi, orang yang adil dalam memutuskan satu perkara. Pun alon-alon. Jadi bolehkah kita apa namanya, diikhlaskan di dunia tapi nanti dituntut di akhirat tadi? Saking Bu Haji Umi, boleh mawon, Bu Haji. Hanya ada satu amalan nggih. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, donga niki sing kula remeni. Bahkan doa ini adalah doa untuk merubah nasib kula. Sakit terilhami donga niki. Enten sahabate Kanjeng Nabi niku Abu Domdom. Nggih. Abu Domdom. Abu Domdom niku sahabate Kanjeng Nabi yang fakir sekali, hina, mboten cerdas, dan dia masya Allah. Nah, terus saben dinten beliau itu memiliki amalan apa? Ketika membuka pintu rumahnya maka dia akan berdoa, Allahumma inni tasaddaqtu bi'irli. Ya Allah, tak sodakohne kehormatanku. Sak bondoku, lek enek sing pengen misui misuono, sak polmu, sak warekmu. Tapi ora sing kuar-kuar lho nggih, niku ndongane teng Pangeran, ora ning grup. Lek pisuono, lek teng grup niku mboten, niku mboten ikhlas niku, asli mboten ikhlas niku. Nggih. Jadi memang medal keng dalem, medal keluar dari rumahnya, dari pintunya langsung dongo, "Allahumma inni tasaddaqtu bi irdi ala muslimin, ala kulli muslimin. Faman sabbani au adani lam utalib minhu haqqi fid dunya wa lam utalib minhu haqqi fil akhirah." Mungkin tak kehitungane doanya ada beberapa redaksi, Mas Eri. Di antaranya itu salah satunya itu. Jadi, "Gusti, kula sedekah nggih bondo kula, nggih fisik kula, nggih hati kula, nggih perasaan kula, lek enek sing misuwi, lek enek sing merugikan saya, pun kula ikhlas nih, Gusti. Ora bakal tak tuntut neng donya, ya ora bakal tak tuntut teng akhirat." Nabi dom-dom niku didemeni malaikat sak langit niku. Ngoten. Nah, setelah niku ketika kula punya masalah yang banyak, setelah sak sampunipun ndonga niku oleh sekitar ya rodok suwe nggih. Setahun niku berubah. Pikiran bahwa sesuatu dari saya untuk dikembalikan, "Allah Gusti, yo dhisik kenggene jenengan dibeto rencang, yo bene jenengan kei kei ijol." Nah, niku terus padang pikiran niku. Oleh dalan, oleh dalan, oleh dalan, oleh dalan sampai akhirnya sampai kita hari ini. Nah, lek kula berkonflik salah satunya nyapo kok diparingi saged dewasa niku saking donga niki. Dongane Kanjeng Nabi niku fabima rahmatim minallah niku lho nggih. Ora enek sakwiji klenteng pun benci kalih sinten kemawon. Dilarani kaya ngopo, dicatoni kaya ngopo, wis pokoke dilalekne. Ya, makanya kan lek iso niku nesu aja sampai luweh 3 dina. La yahillu limriin ayyahjura akhahu fauqa salasi layalin. Mboten halal dawuh Kanjeng Nabi, tiyang niku lek sampai loro ati luweh 3 dina. Niku alon-alon nggih, dituntut oleh, mau dituntut di dunia maupun di akhirat secara fikih oleh, tapi lek ngaji tasawuf angur diculne. Eman-eman ati kita yang ukurannya hanya segini kok tinggi mikir bocah siji niku. Kenek nggih ngadai jamaah, kenek nggih ngadai rakyat, kenek kenek nggih ngadai santri, kenek nggih ngadai rencang-rencang yang lain yang baik yang kita bisa bisa melapangkan hati. Ngoten nggih. Jadi niku dongane niku wau salah satune. Niku jadi monggo mau pilih yang pertama atau pilih yang kedua. Lek pengalaman kula, kula milih yang kedua. Angel trae. Apa meneh ngrasakne diiles-iles nggih. Wis kene sabar diiles-iles, tapi sing penak memang kadang-kadang ngoten niku. Susah dadi bungah niku memang nggih saestu. Nah, ojo melu-melu anu niko, "Kesuksesanku adalah balasan dari mulut jahatmu." Ah, ngoten niku ora dinggo, ora oleh wong muslim mboten. Ya aku sukses ya lillahi ta'ala, aku ora penak nggih Pangeran. Sampean arep seneng arep susah iku ya terserah awakmu. Tapi aku ya ora cegeh karo awakmu, ngoten. Sak sirmu sak polah-polahmu arep piye, arep jentit-jentit ya karepmu kan gitu. Sing penting wis ngoten niku. Nah, pelan-pelan nggih. Pun nomor kali, sholat Jumat di masjid yang kondisinya ada anak-anak. Sebenarnya wadifah, kewajiban dalam mengekang anak-anak ketika sholat berjamaah atau di masjid itu orang tuanya. Nomor satu Cak Salin nggih. Jadi orang tuanya itu yang paling berhak untuk ditertibkan lebih dulu. Panggil orang tuanya, "Tolong lek jamaah atau sholat Jumat disanding anakmu." Ngoten nggih. Niki nggih. Karena kapan anak niki ganggu jamaah, lek urung balik, wong tuane niku sing dosa. Napa meneh lek mloyah-mlayu teng ngarepe shaf ngoten niku? Gitu. Nah, itu yang wajib menjaga adalah orang tuanya. Mulai dikaplok tonggone nesu. Nggih. Nah, di antaranya adalah kita mengedukasi niku walon-alon. Ini kadang-kadang lek kula nggawa anak teng masjid dan sebagainya, jadi tak tinggal ning omah tak kunci kon jaba wonten nggih saged mawon. Kadang-kadang nggih nyontoni wong dikandani cangkem malah nesu kok kadang-kadang. Anak kula kula pepet nih minggir deloken ngene iki lho carane kan ngoten. Nggih. Nah, itu diantaranya. Itu yang pertama. Yang kedua, jika kondisinya anak sekolah. Kalau anak sekolah yang berkewajiban adalah guru dan pejabat-pejabat sekolahnya. Datangi gurunya, datangkan gurunya untuk menertibkannya. Bagaimana caranya? Salah satunya adalah anak-anak itu tadi ada pendampingan. Dalam satu shaf ada berapa anak, gurunya yang mendampingi ada berapa. Lek ora ngoten berarti pondoke kudu gawe atau sekolahnya harus bikin masjid sendiri. Ngesakne jamaah. Nggih. Bukan untuk memutus mata rantai kesolihan nggih, tapi caranya seperti itu. Soalnya kalau jamaah biasa memberikan nasihat faman lagha niku mungkin lagha enten koncone rokokan terus kemudian kita sholat ke masjid santang-antang ojo rokokan. Lah pahalane awake dhewe kelong. Gitu. Ngandani koncone menasehati temannya yang dia ribut, ojo ribut. Niku kan ngelongi pahala untuk kita. Nah sebelum dilaksanakan, karena Cak Salin pengurus masjid, bagi yang membawa anak-anak, maka orang tua kami mohon untuk mengamankan anaknya masing-masing. Duduk di dekatnya dalam rangka tarbiyah, dalam rangka mendidik, agar anak-anaknya juga terdidik dengan baik. Dan anak-anak juga tidak mengganggu jamaah yang lain. Ngoten kan lebih bijaksana nggih. Pun wallahu a'lam bissawab. Pun niki. Pun mboten malih, mboten enten sing tanglet malih. Sampean? Oh, oke. Okay. Tunggal malih. Ngapunten, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam beberapa akhir pertemuan ini kita disuruh sabar, disuruh sadar, disuruh belajar. Padahal kebanyakan kita-kita ini lebih suka untuk menerima yang disenangi. Padahal kita disuruh untuk sadar. Terus bagaimana caranya kita belajar menerima apa yang kita tidak senangi? Mungkin itu saja yang dapat saya tanyakan. Terima kasih. Wih, tambah neh, seru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bertanya Ustadz. Ini di luar tema tapi sesuai dengan keadaan. Orang yang pergi mengaji atau mendatangi majelis talim, tapi dalam keadaan hadas besar atau belum mandi junub, itu ngajinya dapat ganjaran atau tidak? Kiranya itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang ngene iki barang-barang sepele wong. Tapi ya penting kangge awake dhewe. Monggo Yai langsung. Nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim, nggih. Yang pertama saking Mbah Haji Wau tentang masalah bagaimana kita bisa menerima sesuatu yang tidak cocok nggih. Ada dua nggih, sing teng sepindah itu di dalam Al-Qur'an wa asa an tukrihu syai'an fahuwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum ngoten. Kadang-kadang Gusti Allah itu menempatkan kebaikan pada hal-hal yang tidak kita senangi. Sering menempatkan sesuatu yang baik tetapi tidak pada tempat yang tidak kita senangi. Pun juga Gusti Allah niku juga sering beberapa kali menaruh sesuatu yang tidak baik pada sesuatu yang kita senangi. Nggih. Kira-kira cocok toh? Nggih, Quran soalnya. Nggih. Contone nggih banyak hal. Saya rasa itu sudah kita bisa menjawabnya masing-masing nggih. Nah, terus kemudian kenapa manusia itu kok sering tidak cocok kalih pangeran dengan keadaan? Niku teng hadis arba'in malih, enten salah setunggaling hadis niku mengke di ini Mas Heri bisa dianulir nanti. Wa ma taqarraba 'abdun ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Wa idza ahbabtuhu kuntu sami'ul ladzi yasma'u bihi wa kuntu basaruhu alladzi yabsiru bihi wa kuntu rijlahu alladzi yamshi bihi wa kuntu yadahu alladzi yabtishu bihi. Niku tengah-tengah hadise ngoten niku. Wong-wong niku lek empun gelem parek kalih Pangeran. Salah satunya kan jaga salat 5 waktu pun nggih. Berarti sing ngemparek niki lho nggih. Nglakoni wazifah nih, kewajiban-kewajiban kita. Terus nambah perkara-perkara sing sunnah, krono tresno karena cinta kepada Allah, maka dia akan mendapatkan cintane Gusti Allah, tondo mahabbah. Nah, tondo tresnane Pangeran itu diantaranya ada 4. 1, dilalah pendengaran kita niku digawe cocok kalih pendengaran-pendengaran sing dipun kersakaken Pangeran. Antarane simaan kalih karaokean kupinge luwih penak ngrungokne simaan niku contone, salah satunya. Alon-alon dong nggih. Engko dikira bagaimana atau bagaimana. Kula nggih nglatih. Tiyang Ponorogo niku kan seneng reokan, tayupan sak pinunggalane. Nggih. Ya, di antaranya ngoten, kudu luwih seneng istima'u kalamillah ditimbang dengan halal. Ora usah ngomong musiknya halal apa haram niku nomor 28 mriku ndak usah dibahas. Nggih. Karena bisikan-bisikan dari syair niku memang rodok menyesatkan. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Ngono niku ya. Kan rodok ruwet to asline. Nah, beda kalih Quran nek diwaca niku kan memang benten. Ya wis rena-rena lah sing sudah 3 bulan tidak wis sembuh lah ngoten niku. Nah, niku memang ruwet iki. Mboten enten syair-syair dalam lagu-lagu niku hakikate niku terus diresapi, dimaknani sampai ndekne niku tumancep wujude yo apal. Tangi turune cekeli mic, musike muni langsung niku. Jajal ngapalne Alfiah, mateng gitu. Pun alon-alon. Niku contohnya adalah Gusti Allah niku membimbing telinga kita niku ndilalah ngrungokne barang-barang sesuatu sing cocok kalih kehendake Pangeran. Begitu juga dengan pemandangan. Gusti Allah niku kan tresno kalih pemandangan yang indah, yang hijau, yang tertib dan sebagainya. Nah kadang-kadang awake dhewe luwih seneng korak. Toh? Dilalah mripate niki luwih seneng karo sing korak-korak. Iklan-iklan sing rada udo-udo niku rada luwih mening timbang nggih to? Kadang-kadang lek posting dakwah kan kaya luar biasa, tapi lek posting stiker sing udo-udo niku barang. Ya wis lakon wis ngoten niku nggih. Di antaranya. Nah niku berarti kondisinya kenapa kok sering ngoten niku. Nah terus kemudian sikil. Kaki itu ketika melangkah lek ndekne niku didamel cocok, dibikin cocok oleh Pangeran, pun ditresnani Pangeran nggih, awake dhewe tresna Pangeran. Dilalah sikil niku mlakune nggih di tempat-tempat yang baik, tempat-tempat yang nyuwun ngapunten nggih. Niki nggih abot sikil niki ketika diajak ngoten niku. Pun yang terakhir tangan. Tangan ini kadang-kadang luweh seneng nglakoni barang sing rodok error. Nah, tinimbang nglakoni barang-barang sing disenengi Pangeran. Niku nandakne kabeh bahwa masalah niku adalah ketika kenyataan tidak sesuai dengan harapan. Harapan niku kawula, kenyataan niku wilayahe Pangeran. Ulon-alon nggih. Pengarep niku kan kula panjenengan sing duwe gegayuhan. Ing alam semesta niki niki Pangeran. Wong niku lek empun tresno Pangeran nggih ditresnani Pangeran secara otomatis digawe seneng karo apa-apa sing didadekne kalih Pangeran. Wayahe udan ya demen, wayahe lumban, to? Wayahe udan-udanan, ya enek sing udan-udanan, udanan tenanan, enek sing udan-udanan teng, nah, teng kamar kan ya penak kan. Apa meneh ngoten niku kan ya wis rena-rena lah. Di antaranya ngoten niku, Mbah Haji. Jadi sebenarnya wilayah ketika kita agak sering gap kalih kasunyatan dengan apa-apa yang orang trimo niku kan manusiawi. Tapi lek kesuwen orang trimo niku rada abot. Nah, terus kemudian as-sabru niku sabru saatin, saatin. Sabar niku mboten tek suwi. Antaraning sabar kalih lek tenanan nggih, antarane sabar dengan jawaban itu tidak lama. Lek jawabane suwi niku biasane enten dosa sing ngaling, sing ngaling-ngalingi. Niku kur dionceki, lek temu ditobati, dimareni. Mari niku. Nggih lek gadah masalah-masalah dereng temu-temu dalane niku konsepe lek sabar sedilut ndang temu, suwene ora sampai 40 dino paribasan. 3 dino temu. Nah niku, niku menandakan bahwa itu memang ujian. Tapi lek srodok kesuwen niku ada hal yang harus diperbaiki. Niki Mbah Kaji Dawam jarang tekok tapi pembahasannya malah sak kitab dhewe. Tapi yo wis bene, sekadung nggih. Nah, jadi seperti itu. Keadaan yang tidak cocok dengan keinginan itu menandakan awake dhewe adoh pangeran. Kuncinya di situ. Nomor 5, pertanyaan kelima tadi ya. Orang pergi mengaji dalam keadaan hadas besar boleh enggak? Boleh. Nggih, boleh. Nah, apa meneh ngajine mboten teng Mas? Teng masjid. Kalau ngajinya hanya taklim begini boleh. Hanya ada yang memakruhkan. Makruhe nopo? Awake dereng resik sehingga ruhnya juga belum bersih niku nampa ilmu rada angel. Nggih. Gagaling wahyu cakra ningrat diterima kalih Anoman niku kan gara-gara Anoman urung adus. Ngoten. Lah nggih to. Lah lek tumat yasinan mboten pareng maos Quran, mboten pareng nyepeng Al-Quran. Niku ngeyel neh, nyekel HP Ustaz. Aduh. Wis diundur-undur. Nggih alon-alon nggih. Tapi sunahe ngaji niku sakderenge kelon dhisik. Ngoten nggih. Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali niku lek sakderenge ngaji, sakderenge jamaah niku olahraga riyin. Karena olahraga sebelum ngaji terus mandi, olahraga sakderenge salat jamaah terus mandi, olahraga sakderenge tahajud terus mandi, olahraga terus mandi sakderenge medamel niku ndadosaken nasyat fil a'mal, ndadekaken semangat trengginas di dalam melakukan amal ibadah. Pun wallahu a'lam bissawab. Oke, pokoknya hari ini Pak Ipan nggih. Nggih. Cocok nih Pak Haji Dawam ini kalau tak tambahi sini Pak Haji. Nggih. Langit itu selalu penuh dengan bintang Pak Haji. Nggih. Tapi tidak selalu cerah Pak Haji. Tapi akan indah di saat dipandangnya. Nggih. Bapak-bapak, Ibu yang saya hormati, alhamdulillah pengajian pada malam hari ini luar biasa. Dan harapan kita semua bisa bermanfaat bagi kita dan syukur-syukur nanti kita semua bisa mengamalkan kepada anak cucu kita. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Guru kalam, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'i awwal afan taghfirana jami'a hajat tuhuruna biha min jami'i syai'an tarfa'una biha indaka la darajat tublighuna biha sawayan jami'a khair fi hayati wal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu nabi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Syaulillahi lahumul Fatihah.